Welcome to MY Channel, cok. Nanti roro jam 3. Aduh, rusak gitu serong tak retno weteng rong tak isane popo guru-guru kupek ngene suyone iki bengi lho. Aduh, dan wong-wong aku kupek bareng ngene iki lho kalah karipan mecane dus remangan ke bengok ngatokno wong ngene iki mah. Iya lho kok cekku. Duh. Tungaren iki ditutupi loro biasanya siji iki jelas masakan gurih tenang ngandel aku. Duh, cek ditutupin lagi walah ki. Kita sedang baik hati iki koyo iki. Duh. Tahu. Aduh. Piye to niki ta iki serabang sego ra jajangan. Tahu siji tok ngene. Nah, tok omah. Duh, dipikir aku jago. Tapi aku cek menang 5.000. Tak jadi mangan di anggen mangan. Cocok kuwi. Mangan nggane wong epo. Musai. Wes hati-hati ngosek gocek kung diumbah pada klambiku. Ini kayak dari kapok tapi rusak itu duit 3 mek. Aku pengen kato aku. Nih, di toko serana nang omah yang mana iki? Dek Nikita. Makan pite, Mas. Aduh, lah kok pitik bojone dhewe ra dipakani Rabu mek pitik lho. Lah piye to makku ki lho yo jagane ora tau kok kemis salah ya aku niki. Yo wes tak dari iki demi ulang tahun kulit lan buku piye malah tentara Mbak. Lah wong aku lho ngedus pitik kadang iso jitoke rusak kok Lah gelem klambi kena telak pitik malah. Aduh malah ngurusi pitik kabeh lah. Terus mau tak ubahnya kali? Ya. Bujun rumah pitik, ada apa-apa pitik, ada dusi pitik, dipakai di pitik, lah bujun kan bongkong, ini pengeran nyekek. Masuk bujuku saya jadi penghobi ayam, masuk marang ngurusi bujun itu. Mau pitik, masuk peneng kalangan aku pitik, mau restoran, kupan, tokaning kalangan. Duduk uang aja kung tercemar belas kena kilo like aku gini juga kalau sana gurung-gurung sampah tok mbak aduh ranggo soklin mesan aku rusak kan ini ambil rusak seminggu tak ubah nih loh. Biasanya mau biar kan gue lempung. Biar gue lempung, sekatan gue lempung cah. Masa umbah-umbah yang resek non gue lempung. Resek tuh. Wong kawat bos. Ada ngomong
jenenge senengane ngape wong tua ngape ngene ya apa umum badan di laundry ada di benjuk tangan piring ngene Gusti Allah mah mesin kok tok yo mbah dhewe ngene kalau karo olahraga kan iki ben matoh ngene kok tapi nek bojoku yo kebangetan kok mosok gak dumbano perkara pitik iki ndek opo lah ra masuk kuning-kuning ngambang. Duh. Tai. Silate sop. Ya Allah kompreng ra ngomong ubah-ubah berarti kita ngomong banyu tai iki mesti. Liur-liur iki. Oh mantep bae. Woi. Itu lah anak wong ubah-ubah to Dik, Mang. Sepurane Mas kebelet. Gede ya. Sedek. Oh. Kilo tai. Kilo. lah. Kilo tai to, Gus. Lho, iki lho, Mang. Mbok penyok dengan. Ora cuk lempung ki matam. Ora to, Cuk. Ki lempung. Lho, tai. Lempung. Gak apa-apa. Watu iki. Dirake tai. Asli. Ada Gus, ada Gus. Ada ya, ada. Ya Allah. Ya. Tikan ku. Ya. Ada itu, wes.